Mangan tape ya seger iki. Alah, ana gembele kayak mangan tek-tek tok engko lah. Mangan apa tanya, Bos? Mon tape lah. Jalan aku, Bos. Ya kono dipuk. Maling kae. Maling kae. Nanti malingnya, Bos. Nanti malingnya tanya, Bos. Alah, kok malah nanti kayak pedas mah minggat tok. Alah, nguyak om maling dhewe lah. Mbak lagi kan bae aku. Selamat. Tak kira kayak pedes. Alah, nguyak om maling dhewe kono. Mangan ipat kan tayo. Merdu banget kita ketane tayo. Alah, kok tulan ono iki. Lah kok tulan ono kabeh iki. Matangan kok panganan kok ono sini iki. Mending tak kerjaan iki wae. Tak kaya ngono kok.